Rek, tak baleni maneh omah iki rek yo. Omah iki sik durung payu rek yo. Iki murah sak Menganti rek yo, sak kecamatan Menganti. Menuruti sampean sing enak iki apa rek yo? Apa iki direnovasi sik? Apa ya apa? Apa dirukyah omah iki? Bendang cepet payu ya apa rek? Sing enak rek. Sampean komen yo. Apa tak kekno Zaharae omah iki yo? Ya apa? Sing setuju tak kekno Zahara komen ndek kolom komentar. Omah iki lek gak payu-payu wis tak kekno Zaharae. Ben gak umek karo apa iku sengketa-sengketa iku yo. Wis ayo Cak, tak sepilno jero e. Omah iki murah rek yo. Ukurane 5x12 regane mek 150 juta. Lek sampean pengen nego langsung ndek lokasi rek yo. Nego ndek lokasi yo. Wis omah iki tak dol oponone wis koyo ngene rek yo. Opo anane yo. Nang kene nggone karpot, kene nggone kene geterasan. Yo, ayo Cak masuk Cak. Fase tampak depan wis koyo ngene. Iki rek yo dimodali 5 juta tok. Omah iki sebenarnya si apik rek yo. Bangunane lho kokoh. Wis karek ngecat tok, wis boys lah. Ayo Cak masuk. Assalamualaikum. Loh. Iki ruang lu. Assalamualaikum. Ruang keluarga rek yo. Loh apik. Ayo Cak masuk Cak. Loh. Loh kono iku anu rek yo, ruang tamu wis ngono ae rek yo. Wis ngono ae yo. Engko lek sampean iku malam Jumat rek. Lek sampean iku ya apa-apane komen ndek kolom komentar. Minat atau pengen takon-takon survei lokasi langsung japri via WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.